Pomo ora ngerti wong lanang-lanang kae iso kapusan, Nduk. Lah ya. Ngono, heeh, sebabe apa? Ana paribasan tuku kathok ning kampung Inggris. Wow, sebabe ketoke wedok ning Gembol Inggris. Sugeng dalu Mbak Apri, Inces Abelia. Mbak Limbuk Macangi. Nggih, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat nggih? Sehat. Alhamdulillah. Nggih, dalu menika saged pinanggih wonten ing Duku Tambi, Kandangan Kediri kanthi sehat walafiat. Amin. Nek awake sehat niku iso menghibur secara maksimal kepada masyarakat uga para pejabat-pejabat sing parang kawruh. Leres. Ingkang bakal mereka atine seneng awake sehat. Betul. Tak nggih ngoten. Atine seneng awake sehat duwe dhuwit. Wah, Ya. seneng donya kuwi kaya swarga. Heeh, iya. Napa malih saged pinanggih panjenengan? Domongi kok. Rencang-rencang Dwija Laras sing tasih muda tumaruna. Nggih. Kula kok kapal sanget kalian panjenengan lho. Pirang Pak sasi Kakak. ra ketemu kok. Lah, nggih, Wong Pak. jeneng wong kangen iki kaya sedina kaya setahun ngono lho, kaya Lah lagu nggih ngono to, kae. nggih kula niki. Nyapa to, Lek? Kula nggih Mbak Apri, Dalem. wau dugi mriki jam pinten? Kula dugi mriki jam 11:30. Liwat dalan tol nggih. Nggih, lewat Lancar. jalan lelaki nggih. Jalan lelaki. Tol. Tol nggih, heeh. Lancar. Lancar. Senadyan Jawa wonten ngawine nggih lancar. Depi-depi kula niku kok pengen gagah-gagah panggih panjenengan Pak Kangkong. Alah. Saestu lho menika. Napa nggih, nggih. Kula niku gumun setahun jingleng serendeng. Apa? Apa lho iki? Pak Kakak ki dadi dalang ora sedina rong dina, sesasi rong sasi, setahun rong tahun, puluhan tahun wiwit tasih timur ngantos saiki pun dewasa. Lah Nek iya. ora iso ngomong rasane wong wedok lho. Lah sing kudu dimong piye? Wanita itu maligine istri yang solehah itu adalah perhiasan dunia yang terindah. Wes. Iki. Wong wedok loro kok sing dibagake mung siji. Nek kalau wanita terlanjur sakit hati mengembalikan rasa kepercayaan dirinya itu sulit. Lah sing asli gur siji kok. Asli gundulmu kuwi kok ora mesti ya kira. Ya nek ngono tak balenane. Lah, Cik. Tak balenane tak aku ora tak beda-bedake. Ije, ampun Mbak Cide Mbak Nggih. Silatan. Mbak Inces, Nggih. kabare sehat? Sehat. Alhamdulillah nggih. Alhamdulillah. Saged pinanggih kelawan para warga masyarakat Kediri, Jawa Timur yang hebat. Pokoknya nek wayang penontonnya mesti kathah. Kathah nggih. Sampun. Sampun. Lek Min, piye kabare Lek? Kok nggih sing sae, wong pun gelungan, pun nganggo hidup kok ya. Sakit. Mbak ya Mbak Mimin wong jane menika kula niki diinden lho, nyatane diinden. Diindeni piye? Dikersake lak dawi kula rak kurang 38 to paling. Wah. Lah. Iya. Teko disebut Porapar lho. Ah, Jawa iya. Timur nyatane Mbak Mimin sing saking Klaten niku mongko bintang tamu Jawa Timur ya hebat-hebat. Seniore dhewe hebat kabeh to. Iya. Cak Jok Litik Jok Lutuk ana, Mas Percil CS ana, Mas Yudo CS akeh, Mas Dodo ana, Mas hebat-hebat kabeh Mbak Lucy Brahman. Nyun sewu napa mboten klentu rak kula ngaten to. Terus lajeng kula nyun pirsa kalian panitia, oh mboten sing dibutuhke niku sing gadis umure 48 isih perawan lan jaga kesucian ngoten. Perawan udele kuwi ya kok. Jadi kena nggo percontohan di era generasi seperti sekarang ini Oh, nggih. sing nganggo aplikasi-aplikasi sing ra bermutu ngoten niku. Ah, iya, bener. Jane aplikasi kabeh becik. Ah, ah. Ning kadang kalau Penggunaan. penggunaanipun Nggih, ah. disalahgunakan Betul. untuk hal-hal yang negatif, satemah malah dadi apa? Madorot. Lah, ora Wah. manfaat ngono lho, Wih, Jan. rasane jan kaya banci syariah nggih. Lah jenenge wong ajak latihan nek jek lho Pri, nyon sewu, nek Pak Ustad Heeh. nek ngandani wong sing wis lurus-lurus kuwi gampang. Heeh. Oh, kae wis biasa. Kae sregep ibadah. Kae ra colong jupuk, kae ra ganggu bojone kancane. Gampang. Ning nek bocah-bocah sing nalisir, sing angel kandhan-kandhane kok dididik dadi bocah kang utama menika yang luar biasa. Oh. Kaya aku dhisik kan ya uripke ning dalan. Kasunyatan derek Pak Kangko saiki ya ora ning dalan, saiki online. Anu, Online lho. online ki nang pojok ki lho saiki, ora saged ketemu langsung via telepon. Sampean rene nembe pisan iki to? Katemben sepisan menika. Nah, ono teman tidak kenal maka tidak sayang. Silahkan untuk memperkenalkan diri. Sliramu sik enak wong ayu. Boleh. Ajarken telu aja mirang-mirangke Mbak Ayu ngono. Iya
Dalu menika dipun rawuhi Pak Sentot, Pak Haji Sentot Jamaluddin pimpinan DPRD. DPRD Bu Hajah Maria. Ibu Wakil Bupati ugi, Nggih. Bu Dewi. Lajeng Pak Haji Erji. Nggih. Lajeng Bu Ria Purbiati. Sembah nuwun Ibu. Kalau mau panjenengan sambutan kula wonten tol pas hujan ngoten lho menikmati ngendikane tes. Bener. Kaya yang saya para Sri Kandi, pahlawan wanita. Luar sekarang wanita juga harus menjadi garda depan. Nek dhisik kanca wingking saiki garda depan, iso dadi frontliner. Loh. Soalnya kira meneruskan perjuangan Kartini. Kaya aku kan ngambil agemane Piyai Putri. Jadi kadang kalau hal-hal yang tidak relevan, seora jublo sing pengen paribasan nindes kaum wanita, aku harus menjadi garda depan. Mesake wong wedok menika. Kowe ngono ya imbane wong wedok. Iya, kasihan. Wanita itu bekerja dari matahari terbit sampai mata bapak terpejam. Tegese. Lah nek gawean rampung bengi ku lho jam 10 wayah mapan jek diungkrah-ungkrah. Nek ra diladeni dosa, nek diladeni awake keju kabeh. Lho kan dosa gede. Wanita yang tidak mau melayani suaminya tanpa ada alasan yang bisa dipertanggungjawabkan, malam itu akan dilaknat. Budui kudu sunahe tawa karo Pak Kangko. Mas ngersake mboten. Lah bojomu kae mbok tawani kok malah wegah. Kae pas ora dinane ora sangate kae. Bojoku njaluk nek Selasa kliwon karo Jumat kliwon kok bojoku kan gendruwo. Oh, seorang wanita ki kudu tawa nang lanang ya. Jadi wong wedok menika simpel. Kita enggak usah mikir yang berat-berat. Sing abot men dipenggalih Bu Ria Purbiati. Awene sing simpel ae. Wong wedok golek ganjaran, pengen swarga iki gampang. Contone gaweke kopi utawa teh garwane kanthi ikhlas, ora mergo tertekan, senajan nganggo mesem guyu, ganjarane kaya katam Al-Qur'an ping 3. Weton pondok kok. Lho, saken kita realistis mawon nggih, Pak. Iya. Neng ning angkringan. Ya. Tuku teh we ngunjuk napa Bapak? Monggo-monggo disupya-supya. Teh kopi napa susu le nderekke sinten bayar 3.000 lho. Kok bojone dikeki 3 juta petutuk 5 juta petutuk. Golek dhewe ning meja. Ngerti gone. Sakit. Iya basae. Dengarkan itu. Iya. Kuwi sindak-sindake dirungokne kuwi. Nek nganti priya ki menggo dalan. Jangan melulu menyalahkan kaum pria. Gimana pelayanmu di rumah? Tanggapanmu neng mah ki piye? Mesem guyu apa ora? Jikalau ada laki-laki selingkuh, jangan menyalahkan dulu laki-lakinya. Lihat wanitanya gimana. Kita introspeksi diri. Introspeksi diri. Nek ya sing salah sing ning dalan. Lah ngopo? Lah satu sing apik-apik elek. Lho, apik rupane nek tekone rak ya urung mesti. Mula kuwi menjadi tugas kita semua, aja dicemooh, aja dicaci maki, kabeh dirangkul. Mbok menawa pancen prosesnya kudu ngono luwih dhisik. Kita belum tentu lebih baik dari mereka ngono lho. Positive thinking bae Jas, mbok menawa sesuk ketemu dalane. Perkenalan kok. Iya. Gilani. Lah kok jengkel lho, kudune ra wau anu Buria kalih Pak Haji Erji ngendika Mbak Mimin munggah sonten jam 8 nggih ngrencangi sinden ngoten niku. Lah sampun wonten sinden-sinden sedaya niku kula ngoten barang lu dilak kula sesore padu karo penjahit. Lah ngopo? Jengkel ra padu sesore. Lah kok padu? Lah kok gelut ngopo karo penjahit? Lah jahit kebaya ora pas kecendaan darani pamer gelang nek ngeten cara. Waduh saja. Kecendaan to ngeten iki. Sing ora seneng darani kula pamer harta, darani ria sombong takabur. Kok kecendaan tenan lho. Lek, lah kowe nganggo gelang kok tanganmu mah dadi nyenyen kabeh. Heeh, pancen ra cocok, kudu nganggo salep sik. Ra cocok. Perkenalan nggih. Nggih. Nderek pitepangan gladi manuk, orang bilang tak kenal maka tak sayang. Nami kula Dik Princess Aprilia Sucipto Susuki. Wah, Princess Aprilia Sucipto Susuki. Asma kinarya jaba. Werdine Princess kuwi widodari. Aprilia kuwi wong wedok sing paling ayu dhewe laire wulan April. Lah ini wulan April ning mbok mulih ngedenke Desember iki, Januari, Februari, Maret.
Ya mbokku kesakitan Petang sasi kudu ngetokke cah kaya ngono alah yo. Terus Gelo. Sucipto. Sucipto putrane Pak Cipto. Duk. Terus Kuwi susune lancip mergo ganjilan boto. Iti. yo sing iti. Terus sing siji Suzuki. Suzuki. Jarene susu jebol kaos kaki. Oh. Berarti kowe iki berarti palsu kabeh. Palsu. Berarti kowe mudeng. Mudang piye? Manusia itu adalah makhluk paling sempurna ciptaan Gusti Allah. Bener kuwi bener. Rasah merubah, memperbaiki boleh. Pamane memperbaiki boleh. Pamane kulite rada ireng, nganggo hand body lotion men ora kusem. Pamane ngono ki. Raine rada ora tek kuning wedaan, irunge ora mbangir, nggo shading. Lho, ora usah suntik iki, suntik iki, suntik iki. Iku ora ono sing suntikan kabeh kok iki murni gombal. Kaya kebuk kasur. Kowe perkenalan lo Yohan. Nggih. Rada rono. Oh iya. Alah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Syariah kok. Kanca-kanca Dwija Laras jawab salam nggih. Nggih. Jawab salam niku hukumipun wajib. Sengeni banci to kapok. Jawab waalaikumsalam pikantuk 10 kebaikan. Waalaikumsalam warahmatullahi 20 kebajikan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh 30 kebaikan. Sepidah maling kang kompak nggih, Mas. Nggih, Pak De. Mung kon jawab salam iku wong ditagih Bang Titil. Mekar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ra anyes to ten rasa, alhamdulillah sehat sedayanipun. Derek tepang gladi wanuh, nami kula mantasaning Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenya kusumaning ayu mimin saputri ratu angga inggi pringganing tias Ari Gustanti Agni Pratista Arka Dewi Kuswardana. Sing mburi kok apik Mas. Pun kentekan apa? Kuwi ya nek jeneng sakmono kuwi ya ana werdine apa ora ta, Le? Asine Gurwardana kuwi. Apa? Waria dodone ra ono. Ya Allah waria to. Mula Waria juga manusia kok. Manusia. Yo dilindungi karo KUHP ya. Mempunyai hak yang sama di mata hukum dan pemerintah. Betul. boleh ya mula sing marake ketero siji iki lho. Jenggot mulai ngerok ora. Jenenge wanita pertil kok ya. Ning nun sewu Mbak Mimin Mbak Apri, sampean dandan utawa macak seperti ini ketika di panggung saja. Nek medun kan lanang panggah lanang ya. Asine kula MC. Asine MC Orjen Tunggal. MC aja Orjen Tunggal. Lah kok iso? Ora tau payu terus dikan iki gelungang ngoten, terus gelungang ngoten Iki iki. riyen yoga macak sinden. Oh yoga, walah yen. Mula kula kadang digerengi ngeten iki to Pak Kang. Ning ya ora apa-apa, ora apa-apa. Ngapa? Mimin sok munggah swarga ora gur gelungane ngono kuwi. Jarle munggah swarga gur gelungane. Swarga neraka ora ndek Gusti Allah to. Kok iso ngomong ngono? Aku mongko ndek telepone swarga lho. Pira? 2, 4, 4, 3, 4. Apa? Subuh, luhur, asar, maghrib, ngisa. Telepone swarga. Enek lagune. Pripun? Iya salat. Insyaallah ya. Ya Jumatan. Jumatan lho harus nek Jumatan nganggo ruko apa nganggo sarung? ngagem sarung ning motife kembang kantil. Lho ora masalah kan sing penting tertutup. Iya. Mau lurik Jawa, mau polos, mau kendang kantil, mau jubah, sing penting kan tertutup menutup aurat. Nek Jumatan iku ora nggih wajib. Pokoke sing duwe raketang sak kutil kudu Jumatan. Jumatan. Kuwi ana lagune lho, Pri. Oh lagune apa? Dipikir-pikir, aja mung dipikir-pikir. Ditindakake, ayo do ditindakake. Salat 5 wektu kuwi kewajibanmu. Bukti tandha syukur mring Gustine. Subuh wayah esuk aja dipikir ngantuk. Luhur wayah awan senadyan akeh gawean. Ngasar wayah sore ayo eling Gustine. Wayah maghrib teko wektune mung sedelo. Ngisa wayah wengi wiritan aja lali. Dadi kuwi ngelingke salat ngono. Sebelum disolatkan ya ngono. Lagi ngoten to Pak Kang. Alah. Ngono kok ya sok dilalekke lho.
Mongko Klaten karo Karanganyar ki rak ya mung 2 jam to, Pri. Dolalene piye? Mbok nek kentekan dagelan iku mbok kula ya dijawel. Lah wis dicawelno lho. Aja didhawuhi saka karo. Wong wedok lek temungkak ngono iki. Mbok sing lumrahe ngono lho. Nggih, guyon-guyon parikena niki ngaturke panglipur mungkin. Laras ngaturi anu panjenengane Bapak Haji Erjik Bintoro SHM marang tindak panggung menawa wonten dawuh-dawuh saka beliaunya yang mau disampaikan lagi untuk masyarakat ya engko terus diaturi wanci saha sasana mbok menawa ngersakaken lelagon ya Mbak Apri Mbak Mimin. Monggo Pak Haji Bapak Haji Erjik Bintoro badhe kalian sinten monggo dalem derek ya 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 yang apa ya truk truk Kok muhrim Bapak menika. Lah Pak Haji niku ajeng salaman wigi-wigi, engko semuhrim ora. Ngono lho, Lek. Kula niki asline nggih penggemare Mbak Apri kali Mbak Mimin. Matur suwun Bapak kok Allah. Dalange Pak Seno niki. Pak Seno nggih. Sembah nuwun Bapak. Kon ngopeni kula. Sesuk jatuh tempo BRI. Hei, Nek kene kok ngemis Mas. Enten buri ampun ngoten. Lah paling mboten Kak, kula pun diparingi to. Rak sesuk kena dienggo ngoten lho, mboten nyuwun malih mboten sampun Bu sampun cekap. Nek nuruti kurang menungso kurang terus, tapi cukup golek ayam mboten buru seneng Bapak. Waduh saja ya omongane iki penuh kata-kata mutiara. Monggo Bapak. Pun sekolah enten pundi kok pinter ngoten. Lah nggih lha niku. Pengalaman hidup di jalan, pengalaman dicemooh orang, pengalaman jadi orang papa, menika kadang kula justru menambahkan pelajaran pengalaman yang luar biasa. Terus saya bawa ke panggung dengan bahasa guyonan ngaten Bapak. Nggih, ngaturaken anu Pak Sugeng rawuh dateng Bu Wakil Bupati. Oh, Ibu Wakil Bupati nggih. Nggih. Ya Pak, nomor kalih Bapak Haji Sentot Jamaluddin. Nggih. Juragan kula niku. Wah, ngaten. Nggih, mangke diaturi minggah panggung. Oh, siap, siap. Nggih. Mbak Wabu barang niku ngoten. Pun ngoten Mas Angko. Oh, badhe anu nembang napa ngoten? Kula Monggo, mboten saged. Ning kula nyuwun tembange Abah Syukron mawon. Napa? Podang kuning. Wah. Nggih, siap. Biasane lak niku ah ngoten. Nggih, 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 nggih. nggih. Pun ngoten Mas Angko. Ngoten? Nggih. Oh, bibar niki bibar podang kuning mengki Pak Jamaluddin nggih. Nggih. Nah, kali Ibu Wabu nggih. Nggih, Oh, kali Buria. Oh, kali ini minggah sedaya. Oh, nggih. Nggih, Mbak. Mbak Nuwun Pak Haji, Nggih. pinaringan sehat. Sukses selalu ke depannya lho ngono kuwi. Alah, alah. Pak Haji niku mesti dadak repot-repot ngoten iki lho. Kira Buria Mary ora. Pak Haji Erjik menika pengen berlomba-lomba dalam kebajikan kok. Lah iya. Mboten Pak, mboten apa-napa, menawi mboten pekewet mboten apa-napa. Bapak matur sembah nuwun nggih Pak berkah nggih Pak. Oh nggih. Lumayan to Lek, kena nggo tuku kotang sesuk. Iya, Argo apa? Ngadai tengah. Ya terus sik pamundhute podang kuning. Nah, dibawani. Nah, iki coba. Ayo coba. Pamerno suaramu. Nadyan wujuh temung peksi meskipun hanya seekor burung. Ben adik-adik ya paham. Nah, peksi ki burung manuk. meskipun hanya seekor burung. Bisa mengikat hatiku. Loh, tali kan atau mengikat. Iya. Nah, tali jadi dengan ikatan. Halus manis
halus, manis, menyenangkan. Itu ciri-ciri penghuni surga. Weh. Loh, halus, manis, disawang nyenengake. Ayo gentenan. Wah, gentenan ngono kok. Oh. Ya, ya, kaya ngapa? Tapi kanca-kanca kok sinten ketoke underestimate karo aku jarane suarane bosok ngono mbok rasah ngono Mbak Semua di kemampuan dhewe-dhewe. Wiwik kok Nek mimin ki ora bosok, remuk. Bos. tininganipun Mas. Oh lah. Mbak Mimin, sing nining melu. Melu Kok terkontaminasi. Sing awon saking kula niku ampun mang tiru. Gragase niku sing mang tiru. rek ndase icul malah. Mbak, semua itu punya body language masing-masing. Lah nek ngene ngono kuwi pamit ben ngapa? Sex appeal Walah, masing-masing. alah. Hurmen dasane. Lho, ya tak kala menjinge katut toh. Semua punya karakter suara masing-masing. iya. Kembar identik aja beda karakter Oh loh. iya, iya. Nek kon seragam ndak bisa kecuali kita kur. Lah, Oh, gitu. ngono. Suaranya Jadi- harus seimbang. Dadi nek dhewe kudu pilang ngono ya. Ha golek ada penekanan. Lolonone urung. Loh. Lho takjub to Pak Kanggo ngantekan. Netrane ngantek ngritil lho aku. Sapa mripate sapa? Netrane Pak Kanggo le mirsani ngantek ngritil ngono kuwi. Jih, nyawang mripat kocakku ndarandir ngene iki kaya Kero kuwi. kaya apa nek boneka ngono lho. Allah goleki. Napasnya landung kok. Ya, ya. Biasanya jenengan kan kentekan napas mandek nang tengah lho. Napasnya landung. Apa sih landung suarane banter. Mikir dobel. Sangu mek dhewe iki. Ale. Golek isi podang pita. Mbok swara lanang. Ayo Bebo. Lah nek ngene iki jan Sukimin metu tenan iki. Hebo bunga henga iku nyanding bisa dalang ya iki. Nek aku dalang Pak Angko ya letting iku padha wae aku. Dalangan pit nek. Mboten Pak nyen. Darah dijak. Darah dijak. Lah iya. Aku arep ditokke putrane Pak Kangko sing barep kok. Sak putumu iki. Lho, apa salahe? Lah piye? Jodoh, rezeki, maut kita nggak pernah tahu. Ono Joko Tingting itu perawan. Iya, tok perawan. Ono Joko itu rondo. Rondo, wis Jangan garis menyalahkan. mesti. Oh nak rondo ngene, oh nak duduk jangan pernah seperti itu. Itu kan anggapan stigma di luar Lah kan kowe sana. dhisik sing seneng karo bapakne kok saiki karo anake. Aku mau rusak anu jane turas ijo. Piye lho? Pak Kangkos kagungan Ibu Dewi. Bu Dewi. Ya, wis kagungan Ibu Dewi. Dadi aku ora rusak. Ning nek Pak Kangko pengen kolo-kolong kok ya tak legani. Kolo-kolo tak legani. Jare sak durunge rebut duwi karo sliramu. Heeh. Kaning metu anu. Metu jaran sak andonge. Ayo no, ndak kena. Nyanding bisa dadi tambah Pamrutan Bapak Haji Erjik dipun aturaken ya, Jan. Ah. ya. Coba kaya Pak. Semangat. Ya. Dija laras. Kucel semangat ya. Sing ditopri piyayine? Sing king kuwi lho lek gondrong. Oh, rek manik. Mas, totalitas pribadi kita singkirkan, kita profesional. Perkara wingi kowe sing idak-idak wong wedok kusik tinggalkan. Sekarang kita profesional, kita tidak wiswan mriki silaturahmi. Aja keganggu rupa kaya ngene iki. Wong wedok ngentekke sertifikat ta wong wedok. Lah rumah sama aku rayap apa piye kok ngetek Ayo, mudun apa nang dhuwur lek apa nang ngisor, Nak? Monggo. Ya.
Mas Dodo. Aku panggah kucing. Iya. Seleramu piye? Walah. Ya kok angger bintang tamu aku kok do melek kabeh ya. Semangat nggih terpacu adrenalinnya ya, Mas. Pede. Iso awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran kang goleki sing tak sayang. Mubeng mikiran kanku esok awan nganti wengi maning yen nganti liya kang liyan tak sawang mencok neng apang gancangan tak ringgek saka katongan lali sari ngoceh dheweke ngaleh kencokan tak celok gak anjir Wadang kuning tak gawe pikir hukumnya seret iklan tak sawang tambah manis nenonane yen kelakon nyanding sirane ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andudut ati kepranan ora menko atiku sansaya godho asranani kon pikat yo bisa laras Indonesia yo ah ning omah wis ora rasan yen nganti liya kang Widar terima kasih gancangan tak ringgek saka
Bidar nang tuju. Miber anggonku goleki. Gubuk Asmara. Ayo kalian Maranggono iki nggih. Nggih, Kang Puji. Coba sapa jenenge kuwi? Chandra, ayo Ndra. Nah, ayo. Chandra. Memreng, ayo. Yo, memrengen lambene. Ayo. Nah, iki Presiden saka Cilacap. Ngapak nggih menika. Ya. Kene, Nok. Ya. Selamat malam, Dik Chandra. Selamat malam, Kak Inces. Kepriwe kabare? Baik, apik. Alhamdulillah, wis madang mbok ya? Wis. Ya, alhamdulillah. Selamat malam, Mbah. Kok ganas to iki? Aku sing lanang dandan wedok tak alus-alus kok meneh kaya Banaspati. Iki kok malah ngluwi banci piye to? Karaktere Karakter suarane. Nek mau ngapake mesti suarane banter. Las-lasan. Las ngono. Dari Kebumen atau Cilacap? Sekang Cilacap, Mbah. Dadi wong wadon kan ora kudu kaya Klemar-klemer. boneka klemar-klemer banget kayak gue. Ana mangsane wong wedon ya tetep kudu tegas, tetep kudu bisa memimpin dirinya sendiri. Bener ora, Mbah? Bener. Oke. Minimal memimpin dirinya sendiri. Nah. Terus engko nek omah-omah wong wedok itu bisa menjadi madrasah pertama kagem putra-putrane. Hebat kamu sayangku. Amin. Ya ampun. Nggih. Aku urung dadi madrasah kayak dadi sekolah impres. Kuwi jaman dhisik. Ya. Ya, pamundutanipun Buria Gubuk Nggih. Asmara. Gubuk Asmara ya. Bawa, Nok. Ya, ora ketangsak kemerangan dibawani siki. Gen ketok asline suarane Chandra iki kaya ngopo. Nah. Ya. Yo, ayo Dok, Ndra. Mbah. Ya rene kabeh mau rono. Tontonane ning kene kok madhep dono iki mah. Widodarine ning kene kok. Allah. Menika wonten pamundhut nggih kepada Ki Dwija Kangka nyuwun lagon bajing loncat caping gunung bojo biduan nggih saking kanca-kanca KPK Pare Mas Tulkiye Mas Gawer nggih sembah nuwun kanca-kanca kemarang rawuh ya Nuwun ya ngene ya Lelampahan
keru pujeru tresno tulus nadyaning gubuk Apa pendapatmu Ndra tentang beliaunya berdua panjenengane Ibu Dewi Maria Ulfa lawan panjenengane Ibu Ria Purbiati, kowe seorang wanita. Yo. Sangat luar biasa, Pak. Hah? Nyatane nggih, beliau tadi juga sudah menyampaikan bahwa akan dan mau terus untuk nguri-uri budayane dewek. Ngopeni budayane dewek. Nyatane keleksanan nggih, Mbah. Terus doa untuk jenengan Bu, berdua mudah-mudahan selalu panjang umur, amin. Berkah melimpah, panjang yuswane, selamat dunia herate. Pokoknya teruslah menjadi wanita yang apa ya Mbah? Wanita yang hebat. Hebat, yang menjunjung tinggi harkat dan martabat seorang wanita. Dhisik wong wedok ning mburi. Ning saiki wong wedok ning ngarep. Berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Ya. Sekarang derajatnya wanita dan laki-laki. semoga cita-cita mulia beliau terkabul. Amin. Niat baik insya Allah diijabah. Amin. Lagi niat baik saja sudah dicatat malaikat, apalagi diimplementasikan dalam kehidupan wujud yang nyata. Ya, betul. Yuk. Untuk bapak-bapak Ndra, kowe Ya, cek nganggo cara bahasamu kono. Nganggo cara ngapak. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya. Bapake karo biunge kabeh. Saya akan menyanyikan lagu Gubuk Asmara. Nyong ngarep nyanyi Gubuk Asmara. Untuk bapak-bapak, Kanggo ramane jangan lupa aja kelalen mendengarkan lagu Gubuk Asmara ngrungokna lagu Gubuk Asmara sambil merokok. karo obong-obong congor. Obong-obong congor. Desa mawa cara, negara mawa tata kak ya. Iya ya kayak kue. Nek merokok ki neng kono Obong-obong congor. Jangan lupa Aja kelalen kalau merokok nek obong-obong congor rokoke saka pabrik sekang pabrik Tajimas. Kajimas. Ya. Kutu gue punya Iki sing mirsani lumantar live streaming ada 2000 lebih pasang mata Ndra. luar biasa. Karo Mbak Mimin, Mbak Apri. Dalu menika utawa malam hari ini yang menyaksikan tidak hanya di Kediri, di seluruh antero dunia menyaksikan pagelaran malam hari ini. Luar biasa, nggih. Burung sing ana TikTok dalang kangko. Asli juga menyaksikan hampir 1000 pasang mata sembah nuwun. Ya. Diaturi Gubuk Asmara langsung dangdut. Yo, kaya apa? Yuk, dados. Turonggo, terima kasih. Taluk, terima kasih telah bergabung.
terima kasih. Kaenyi Corneto. pati Urangga. cerita Ayo nak. catatan sajrone Thank you. Tanggal lu. Yuk, gas. Yo. Ayo Ndra, juga kayak Mbak Mimin, Mbak Adri. Ayo, los. Iya, Le. Piye, Ndra? Goyangane Pak, kocak-kocak kabeh nulungan ngisor. Koplok-koplok ngono. Aku sing wadon be angel banget Mbak. Aja nek kowe kan wedok. Kalau kamu mak misal pun bisa ra itu berlebihan koyo Apri. Oh, enggak boleh ya, Mbak Nah, ya. itu. Oh, begitu ya. Berarti ini bolehlah diangkat cak-kocak lagi ya. Nek Biar Mas- kita goyang lagi. Lah, iya. Oke. Nek Mas Apri karo Dek Mimin itu. Mas Apri. Maca ayune kono celuk Mas emas. Apri Dik Mimin rek. Dik. Bas Sapri. Yuk. Iya Sandra. Catatan sajrone Semoro pamundutan saking Ibu Ria. Bu Ria, Nggih. Bu Bekas.